Mas Komar niku kalih kula niku kanca mondok 2,5 tahun wonten Tegarjo, Magelang tahun awal 57 dumugi pertengahan 59. Setunggal dinten Kiai mucal walillahil masyriq wal maghrib. Al maghrib. Kabeh ning dunya wetan kulon kabeh kagungane Gusti Allah. Ha niku. Dasar Mas Komar niku wong apik. Sing blunat niku kula. Kelejak. Yuh. Golek kanca. Mbleh wedhuse yai. Ah, dalu-dalu diperagat. Kenangan kali keamanan. Jeng dilaporake kiai ditimbali. Dawuhipun kiai, "Apa kok wedhusku kok bleh piye?" Mas Komar mendel mawon, "Aku ge layai wingi rak dawuh. Walillahil masyriq wal maghrib. Sedaya teng donya wetan kulon iki kagungane Gusti Allah." "Iya, ning yo kagungane Gusti Allah kok iso aja gedhe-gedhe wedhus mbok pitik ae." Ya niku lakon zaman biyen. Nggih. Wonten watu congol kitu-kitu 50 kilo daerah Muntilan. Mereka wonten tiang tiga. Sak godaan siji Kiai Idris Marzuki, sak niki Kiai teng Lirboyo niku. Nomor kali Gusmi Kiai Hamim Jazuli Ploso. Sing disareake teng Tambak niku. Ah niku teng mriku riyen. Kali Kiai Abu Hakim, saat ini Mbak Hakim niku celukane mbiyen Sating, saat ini tilase ketua Ayatullah Suryah cabang NU Nganjuk. Milom niku pinten-pinten tahun kepengker kula sowan mriku. Padha waras, Dik. Nggih. Ning badhe nyatakake napa, Kang? Apa? Napa syaraté Ayatullah Suryah niku kedah nyolongan. Ojo rame-rame. Terus menika pengalaman kula niku kakang kula pernah ya. Terus nggih bab ngoten niku pun bab limrah. Nggih. Nek isik santri, nek wis yai isik nyolongan ae ya mbok. Nggih. Alhamdulillah kita pepanggihan dinten menika wonten ngriki. Wau nek jane ya ora ndungeng ngono-ngono kuwi. Nggih. Nek nggih rene wis diwiwiti. Ya kula tambahi sithik-sithik ngoten mawon. Jane sik kaatah nek lakon ngoten mawon. Lah maksudul akzam kula menika sowan namung badhe ngemutake panjenengan kula. Khususipun para santri ngingingi setunggal kali aspek kehidupan pondok pesantren. Niki dodolan kula teng pundi-pundi niki. Pondok pesantren menika ateges nggone santri urip. Lho, santri rak ngoten ta? Padha karo pecinan nggone cina urip. Lah niku kedah dipun mangertosi menapa to ingkang namine santri niku lho. Oke, wong pesantren-pesantren ora tahu diperesani apa sing dijenenge santri. Santri menika asalipun saking istilah bahasa Pali naminipun santri. Santri niku artosipun wong sing belajar kitab suci. Lho, kitab sucine wong Buddha kuwi naminipun Tripitaka. Ngantos sakniki isih didamel kalih tiyang Buddha. Nah, gini kok ahli-ahli agama, ahli-ahli kitab agama Buddha kok njuk ning pondok pesantren. Mergi sareng para masyayikh tarekat rawuh dateng tanah Jawi. Lah menika lajeng saged gampile nangklokake para sasantri kala wau dadi murid-murite. Lho ngaten niku lho. Nggih dos panjenengan sedaya niki ta? Dadi tangkluane Yai Hadi lho. Nggih.
Mila menika wong santri kuwi yen apa sing nyolongan apa sing mboten nggih terserah. Ning kabeh manut ning kyaine lho, nggih. Nggih. Pak kula nyolong wedhus kyai tunduk kali kyai. Nek soal wedhus nggih dhewe ngoten mawon. Wonten dongenge. Kyai nu remene mucal teng langgar, langgare cedak pawon. Tindak teklekan. Terus ada teklek beten. Mbok meneh aku sepatone sing ora nek sing ro teklek ya apa. Ah menika langkung pawon ajeng dateng langgar jejeran. Nah teng mriku ditenggo tiyang kampung. Yai, napa? Pak Fulan ajal. Panjenengan ditenggo teng mriku mangke mantun mucal menika nggih ngimami salat jenazah sak turutipun. Nggih nggih nggih. Jeng dawuh teng santrinipun. Ora. Jaluk ibu. Jaluk sandal. Ampun, kyai ini pun mlebet langgar, mucal. Dadak santri ini teng pawon, ya, maklum punya ini sik enom. Nyai, kula dikene ngambung. Wo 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 wo. Yai, mboten mangsal. Kono. Ya wis sisih ae sing tengen. Yai, meng sisih niku. Karo. Nggih ngoten niku to nggih kyai kali santri insyaallah tumur iki mboten wonten. Negara dongenge santri nggon liya. Dados para santri menika ingkang manut dhateng para masyayikh tarekat. Rumiyin. Mila menika lajeng dipun gandhengake istilah pondok pesantren. Pondok menika saking basa Arab al-funduq. Nggih. Funduk gone santri. Lah napa funduk niku? Funduk nek jaman biyen gone zawiyah utawa nggon ibadahe wong tarekat lho, ngoten. Niku namine funduk. Lah nek bahasa Arab modern niku funduk niku hotel. Nggih. Terus funduk Marriott. Ah niku ngoten. Jaman sakniki. Kocok Arab niku beda lho jaman biyen karo saiki. Nalika kula presiden kula dateng Riyadh kunjungan kenegaraan ke Saudi Arabia. Wong mriko wonten Riyadh kula sowan dateng istana nipun Raja Fahad Khadimul Haromen. Wah, terus piyambakipun tanglet kula. Apa sing penting? Kula namung matur setunggal. Nek cara Jawane nggih. Setunggal mawon ngarsa dalem. Apa? Pun pertados cara arepe jamaah haji lho. Lho apa? Mergi jamaah haji niku bahasa arepe sik bahasa Arab kitab. Lah mongko masyarakat Saudi sakniki bahasa arepe wis beda. Contone apa? Setunggal kiai niku jaman riyen sik wonten Syekh Haji niku mlebet dateng asrama nyala barangipun terus medal ngejak santrine medal. Sisae asrama niku wonten ladusan searah king wingking ngriku. Jalan satu arah. Mila saking ngriki mboten saged mlebet. Lah niku lek cara arepe cara Inggrisen no entry. Dilarang masuk. Cara arepe mamnu'ud dukhul. Ora oleh mlebu. Oh iya bener-bener. Lah cara Arabian sing dipahami wong jamaah Indonesia kiai-kiai ne dukhul niku hubungan seksual suami istri. Mila menika lajeng wonten selatan teng riku mamnu'ud dukhul, kiai ne dawuh teng pendereke niku, "Weh, wong kene kok ngono ya? Mosok ngono kok di tengah dalan." Akhire niku cara Arab dhewe-dhewe. Nggih, mila menika nggih, kula matur nggih guyone, soalé ngoten niku diplomasi kaku-kaku ngoten niku karo banyolan-banyolan ilang dhewe kok. Nggih sing kaku ilang beres. Mboten perlu kula usul-usul mendel mawon nggih menteri luar negerine sing usul kula tetok ora roh. Kasil lho yo yo beres beres beres. Lho. Ning ngoten niku nggih kadang-kadang repot dhewe. Kula dipun bejani kalian duta besar kita wonten Kuwait nalika niku Maftuh Basuni pilih Amir Kuwait niku mpun sepuh
mulane ora pati krungu. Lah sampean jangan banyak-banyak ngomong, biar dia saja yang ngomong. Nah, saran pertemuan tiang kali kula matur. Yang mulia, saya tidak akan ngomong banyak-banyak, karena dalam kebiasaan di Indonesia, yang muda itu mendengarkan yang tua yang bicara banyak. Dan jebule Amir kuwet niku dawuh napa? Oh, kebetulan saya tidak begitu dengar. Tak kaget dhewe kula. Nggih ngoten niku. Nah, dene kula niku nate dhateng Nur Ende Palace. Istana ujung utara wonten kita Den Haag. Menika daharan kalian Ratu Beatrix, kula kalih ibune lare-lare piyambake kalih sing jaler Pak Pangeran Klaus. Nedha ngaten kok Ratu Beatrix, Ratu Belanda, ini tanglet. Apa di Indonesia masih ada orang yang menggunakan sisa-sisa budaya Belanda? Oh ya ada, paling tidak ya spellingnya atau penggunaan huruf-hurufnya, nyebut huruf-hurufnya. Bagaimana? Nah ini contohnya ada orang tua dari zaman Belanda, cara mereka itu kaken-kaken lah ya. Lah lenggah ngajeng ini kuwi larinem. Larinem wae tanglet. Bapak asalnya mana? Oh, saya Tegal. Wong Tegal kuwi cara londo Tegal. Lah bocah nem niku ya muring-muring mangkel. Lah anak sendiri dari mana asalnya? Oh, saya, Pak. Saya Magelang. Pergo gini luruh.